Upacara Rasulan merupakan ungkapan rasa syukur petani kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan panen selama setahun. Di Kabupaten Gunung Kidul, umumnya dilaksanakan setelah panen raya atau setelah musim kemarau tiba. Menurut petani Gunung Kidul, Rasulan dapat dimaknai sebagai hubungan antara manusia dengan Sang Khalik. Dalam melaksanakan Rasulan secara musyawarah menyepakati hari tertentu dalam menyelenggarakan upacara tersebut dan biasanya mengundang kerabat warga dari padukuhan lain sebagai upaya untuk menyambung tali silaturahmi. Di dalam Rasulan dipertunjukkan berbagai macam kesenian tradisional mulai dari reog, duger, ketoprak, wayang kulit, kirab budaya, gunungan, juga olahraga. Prosesi inti upacara Rasulan adalah kenduri ingkung, ayam kampung, dan nasi uduk. Banyak nilai positif yang diperoleh dari pelaksanaan tradisi Rasul. Khusus bagi masyarakat Gunung Kidul, tradisi ini merupakan salah satu kearifan lokal yang dilestarikan. Tontonan yang menarik dalam upacara budaya ini menjadi salah satu sarana untuk mengetahui dan mengenal kesenian dan kebudayaan masyarakat Gunung Kidul. Pada malam puncak acara Rasulan ini, para pengunjung dapat menyaksikan beragam pertunjukan, di antaranya pementasan wayang kulit, ketoprak, kesenian jatilan, dan masih banyak lagi kesenian budaya lokal yang bertujuan menghibur masyarakat. Upacara Rasulan ini bisa ditarik kesimpulan sebagai salah satu bentuk kearifan lokal. Ada beberapa nilai positif dari pelaksanaan tradisi Rasulan ini, yaitu sebagai ungkapan rasa syukur atas karunia yang telah diberikan oleh Sang Pencipta. Yang kedua, yaitu semangat untuk memelihara budaya dan kesenian, mengingat kemajuan zaman dan informasi yang akan mengikis budaya bangsa yang patut kita lestarikan. Dengan adanya tradisi ini, masyarakat terus menjaga kebersamaan dan semangat kekeluargaan, sehingga keharmonisan masyarakat dapat terwujud dan menjadi salah satu wadah untuk melestarikan kesenian daerah Gunung Kidul. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kalunwati panjenenganipun Ibu Bupati Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang kalunwati Bapak Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang kalunwati Bapak Kepala Dinas Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang kula hormati Bapak Ketua Dewan Kabudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang kula hormati Bapak-bapak Muspika Kecamatan Karangmojo. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Desa Gedangrejo beserta stafipun. Ingkang kula hormati bapak-bapak pemangku adat cing-cing guling gedangan Gedangrejo. Ingkang kula hormati wonten sanipun bapak-bapak ibu-ibu tamu undangan. Ingkang kula hormati wonten sanipun bapak-bapak ibu-ibu para rawuh. Ingkang kula hormati kepareng kawula munggil kamardikan sakalanipun nembe wawan pangandikan saperlu kangge ngaturaken menggah rantamanipun adicara upacara adat cing-cing guling wonten ing siang niku.
Sederipun kalau matur kathah. Monggo sareng-sareng kita dereken ngunjukaken puji lan syukur wonten ngasih dalam Allah. Ingkang tasih kepareng paring mapinten-pinten kenikmatan datang kula pinan sami. Utaminipun nikmat sihat telah kesempatan sehingga wonten ing sinten menika kula telah pinan sami. Taksih dipun keparangaken nglirani wontenipun upacara adat cengceng guling wonten ing dusun Gedangan Gedangrejo Karangmojo wonten ing sinten menika. Sagung para rawuh kang hormati supados lampahipun upacara adat cengceng guling wonten ing sinten menika ing samangke saged lumampah kanthi lancar lan rancak mekaten. Pramila yang riki badhe kawula aturaken menggah rantamanipun. Sepindah inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Gedangrejo ugi selaku penyelenggara jeng-jeng guling wonten ing sonten menika. Sambutan wonten sanipun para lenggah adicara ingkang angka 3 inggih menika riwayat singkat jeng-jeng guling Gedangan 3 Gedangan Gedangrejo Karangmojo. Adicara ingkang angka sekawan sambutan saking panjenenganipun Ibu Bupati Kabupaten Gunung Kidul. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika ikrar utawi pasyakuran. Adicara ingkang angka 6 inggih menika doa. Adicara ingkang angka 7 panutup. Sagung rawuh ingkang hormati mekaten menggah rantamanipun upacara adat cengceng guling wonten ing sinten menika. Supados upacara cengceng guling wonten ing sinten menika ing samangke tumuntun saking ngarsa dalem Allah. Sehingga sedayanipun saged lumampah kanthi lancar lan rancar ngaten. Pramila monggo kita bikak sareng-sareng kanthi maos basmalah. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Wonsanipun para pepundhen para lenggah ingkang hormati, minjak bicara ingkang angka kalih inggih menika sambutan saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Gedangrejo ugi selaku penyelenggara adat cengceng guling wonten ing tlatah Gedangan Gedangrejo ingkang tursurani panjenenganipun Bapak DRS Haji Suminto. Wekdal sopapan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang sangat kawula hormati panjenenganipun Ibu Bupati Gunung Kidul. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan, Kepala Dinas Pariwisata, Dewan Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Camat utawi yang amakili dalasan unsur musika, tamu undangan, sewarga masyarakat pertumbuhan dengan setunggal kali sodi gue yang sangat kau hormati. Minangka amakili penyelenggara upacara adat cengceng guling wading tahun kalian wales udal meniko ugi minangka saking pemerintah desa desa Gedangrejo mugi keparing amakili matur sambet kalian event tahunan injih upacara adat cengceng guling wonten ing wekdal niku. Ingkang sepindah mboten sampun mangertos sanget kula syukur alhamdulillah kepada Allah ingkang Maha Kuwasa. Wekdal niku kula pinaringan sampun taksih pinaringan kesempatan saged sareng-sareng silaturahmi wonten ing papan niku. Wonten ing event tahunan padukuhan Gedangan setunggal kali sedika wonten adat upacara cengceng guling ingkang saben tahun dipun adani sedaya warga masyarakat kusipun Gedangan so kiwa tengipun. Ingkang nomor kalih amakili penyelenggara masyarakat ing padukuhan Gedangan setunggal kali sedaya so pemerintah Desa Gedangrejo ngaturaken sugeng rawuh
Ketengjan pun Ibu Bupati, Bapak Ibu Kepala Dinas Dewan Pendidikan Soto Undangan, dan kau sampun kerso rawuh minangkani merong jatus panggung kulo caking penggara. Namun kata ini sinau sangit pun berdi ngaturi Bapak Ibu dinanggung Ibu Bupati sampun karantam kanti tarik-tarik tepi sadari pun namun jari saking kapur putih ini kawan tenan angin pun nampi menanggapi angin punya sempapan palingan sarwo sari kirang murang ngari milo mantar kulo bareng Bapak Ibu paling pangapunten datang sedoyo kekirangan. Ibu Bupati, Bapak Ibu yang kalau hormati, perlu kauningan pilih eben tahunan iji upacara adat cengceng guling ingkang dipun adani dening warga masyarakat kusipun gedangan setunggal kali sodiko meniko panci mujudakan tradisi sampun wiwit jaman rumin lumampah kanthi sae saengga ing wekdal meniko sampun mujudakan setunggaling pun ketentuan pilih dintenipun menimbulkan dinten Senin Wage utawi Kemis Kliwon wonten ing wulan Agustus. Mila kaniko karena dinten niko kleres Senin Wage mila sampun pas kalian menawi dados kesepakatanipun para pemangku adat jiwa wonten ing paduan gedangan setunggal kali sodiku. Mila kaniko kita saking warga masyarakat utawi doa dateng Ibu Bupati, Kepala Dinas, Bapak Ibu tamu undangan mugi kanthi upacara adat cengceng guling ingkang dipun laksanakaken wonten ing wekdal menika samangke sagedha manani masyarakat ing gedangan sipun minggah binating gedang rejo tansah manggih tata titi tentrem saged kasembadan ingkang sedaya kadhepina saking sedaya rumidhu. Amin. Mila kanika sedaya malih awit dhuwuripun Bapak Ibu amargi warga masyarakat namung saged ngaturaken ageng matur. Lan samangke dalipun warga masyarakat nyuwun dhateng panjenengan Ibu Bupati paling amanah sambutan dhateng warga utawi wonten event upacara adat cincin wiring wonten ing dalu. Kali menika namung saged dipun aturaken ageng matur. Bapak Ibu yang sangat dihormati, Mbok Bil mangaten saged kula aturaken kirang langkung pamungkan bilai topik belidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagun para rawuh kang hormati, mekaten sambutan saking dhumateng Bapak Kepala Desa selaku penyelenggara upacara adat cincin guling wonten ing Senen niku. Saking keluarga ageng paduan gedangan Gedang Rejo dipun aturaken matur nuwun. Sagung para rawuh ingkang hormati, monggo kita ajakaken acara salajengipun injuk niko riwayat singkat saking pemangku adat cing-cing guling wonten ing sonten niko ingkang badhe dipun sedinani panjenenganipun Bapak Sugianto wekdal sepapan kawula aturaken sumugih. Matur nuwun paring pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakung kula ingkang kang kula hormati, kita lajengi mawon ngaturaken enggak sejarah ringkes wontenipun upacara adat cengceng guling. Ingkang kawiwitan bilih upacara adat menika kawiwitan rikala abad kaping 11 rikala taun 1200 Masehi ingkang kala semanten runtuhipun utawi lengcengipun Prabu Brawijaya ingkang kaping gangsal awit peperangan saking Demak Bintoro lan Kraton Mojopahit. Ing salajengipun kathah punggawa kraton saking Mojopahit ingkang padus panggesangan lan ngungsi dhateng wonten ing wilayah-wilayah wonten ing Desa Gedang Rejo ingkang salajengipun saestu wonten ing dusun Gedangan menika krawuhan punggawa kraton ingkang asma Eyang Wisang Sandaya sekalian garwa ingkang kadherekaken abdi kinasih Eyang Trabaya lan Eyang Yudawati lenggah
dangu wonten ing dusun Gedangan iya awit ingkang pisang sandaya padus kawilujengan wonten ing dusun Gedangan menika. Ugi wonten ing dusun Gedangan katampi kanthi renolan penggalipun saking keluarga Gedangan ingkang dipun sepuhi Eyang Brajanala, Eyang Hanggonala lan Taladongco ingkang saestu nampi kanthi remening penggalih. Wonten mriku sedaya kabetahan katekapan lan caget tumondhok wonten ing dusun Gedangan menika. Ing salajengipun bilih dangu wonten ing dusun Gedangan menika eyang wisang sandaya bales budi agenipun lenggah wonten Gedangan.